Mbak anu Mas Petro, Nggih. Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih. Hah? Kene le. Yo mau gerak mung lagu tok. Nggih. Nggih. Saiki yo nganggo slametan. Oh nggih. Oh nggih. Biasane hari jadi ngawi to. Nggih. Nuwun sewu lho. Jaluk wektune sithik ae. Oh nggih. Bar ki ndang nembang. Kene kowe sebelahku. Sapa sing dadi mudin ki? Lah iki jenengan. Sapa? Jenengan lho. Jenengan to. Jenengan sing pun sepuh. Sepuh kok. Mudin niku sepuh piyayine. Jenengan sepuh. Kowe apa lurahku apa piye nunjuk aku mudin? Mboten ning pantese ngoten lho Nek. Pantese wong ki ya didelok. Nek dodok dalang ki gak mungkin wong dalang. Nggih. Dodok ran rupane sing ketok lho. Nggih. Gak mungkin. Boten. Aku wis ketuweken. Nggih. Mudin ki digolekke sing wong rupane kaya jenazah. Oh ngoten, Bah. Ya, Digolekne wong sing rupane kaya jenazah. kaya mayit. Oh nggih, nggih. Nek dalang gak mungkin. Boten Gak mungkin. Nek dodok gak mungkin. Gak mungkin. Nek aku ketuweken. Ketuweken. Digolekne wong rupane kaya Jenazah. Sinten ning? sapa? Sinten sing Gambuk. malah Lah sing tak sebut sapa? Aku ora nyebut kok. Nek dalang gak mungkin. Ora boten mungkin. Nek dodok sik seger. Tasih seger. Nek kirun ketuweken. Ketuweken. Digolekne mudin sing rupane kaya Jenazah. kok beto Dide? Didih ndasmu ngono tuwapuk kowe iki. Tahu didih. Oh tak kira Dide butet. Iki kowe gak tau jajan. Mboten. Saiki tahu bulat. Iki toha. Tahu tuh. Tahu ki nek kon Indonesia. Oh, nek Ki kok luar negeri. Toha. Padha karo apel no. Nggih, apel. Uyu. Baik. Entumu pucet. Nang nggih kok. Nuwun sewu Mas Petro. Nggih. Tak tanduke wong iki seneng ki oleh tapi ngeling-eling donga bareng. Mau wis diaturke. Wis ya. Yo. Lho. Kowe ora basa. Gak basa Eh? ra. Lah sampean yo ora basa. Nek kowe basa aku basa. Nek aku basa kowe Basa. wong sakmene kae. Padha basake. Kok jenengan wertu basa kok. Nek jenengan basa kula basa. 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 So. Pun nggih. Nggih. Nah, alah pintere. Pun nggih. Nggih. Rasa nganggo nggih kuwi nggih gusur. Wong ki mengke lagune wis gusur kabeh ngono kok. Nuwun ingkang rawuh mriki sedaya sepuhanem jaler lan istri. Nggih. Nggih. Kula mritelaken ingkang gadhah hajat tiyang sak kabupaten Ngawi sedaya. Nggih. Kajatipun sedekah krana Allah mila dipun sedekahi mugi Gusti Allah paringana kawilujengan sak ngajeng sak pawingkingipun. Nggih. Sakaturan malih dinten 7 pecelan bantal. Pekengan gangsal. Pekengan gangsal. Pecelan. Kepecelan bantal pripun to? Pekenan gangsal. Kok pecelan? Dinten 7 pekenan gangsal klaresipun dinten apa ya ki? Niki Rebo Paing. Rebo Paing malem setupon. Lho. Iya. Yo. Rebo Paing Kemis Pon. Rebo Paing malem Kemis Pon. Nah. Mila dipun kurmati mugi Gusti Allah paringana kawilujengan sak ngajeng sak pawingkingipun. Nggih. Sak katuran malih menika wonten tetenger jeneng Abang mengeti Bank BCA, Duh, Bank BRI, Bang Amarta, Bang Kusuma. ugi Bang Mekar. Mila dipun kurmati mugi Gusti Allah paringana kawilujengan sak ngajeng sak pawingkingipun. Nggih. Menika mritelaken wonten sekul kulup lan mi tiyang gesang boten angsal mikirke salahe wong liya, mikirke bandane wong liya, Mikirne anake wong liya. Mi Jetirondo. Penting mi. wis iso gua sampe. Nggih.
Ora Mila dikurmati mugi Gusti Allah paringana kawilujengan sakawingkingipun. Menika wonten sega golong angurmati tiyang golong-golong kayata hansip baris telentara latihan Pramuka istirahat. maling kecekel. salene sampun cekap monggo dipun sekseni sedaya. Nggih. Aku iki dadi wong ngawi Asik. saben dina selawat Kanjeng Nabi Oslo. supayane tentrem neng ati. Oslo. Wong sak ngawi panjang umur kebak rezeki. Amin. Oe alhamdulillah. Oe alhamdulillah. Oe alhamdulillah. Mak jedor. Dar. Enten apa, Mbah? Mbah, Iki donga budaya. donga budaya. Sing lemu dagelan teka cepu. Oslo. Uripe ayem rinten dalu. Matur nuwun. Tak dongakno akeh rezekimu Amin. supaya wong uripe tentem rahayu. Amin. Oe alhamdulillah. Oe alhamdulillah. Oe alhamdulillah. Mak jedor. Dor. Iso muni dor ora? Dar. Dor. Dor. Dalang telu dor. Dor. Ayo, Dar. dor. Dar. Sing iki nggih komet ya Supri. Kali tidu sing dipanggoni. Oke. Dagelan komet, dagelan masa kini. Regane murah, ora njaluk disangoni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tanggapan kene kono kok ora disangoni. Mak jeder. Tindum. Nggih. Amit. Sik to sing adil. Nggih. Amit nggih. Tuh iki Lepek pemokan. Nggih. Matur nuwun, Mbah. Ngeten iki lho. Guru ngerteni murite. Alhamdulillah. Nak. Ya wong ya. Piye? Mesti kena sumpah kok. Piye rasane piye? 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 Cangkem kok sumuk. Piye? Katose lombok ya iki. Peyeh lagi kok. Aja to tahu. Manjeber. Enak ora? Enak, Mbah. Kowe dadi wong ngawi. Lho, gak oleh ngombe. Gak oleh. Ndagel kok ngombe. Sing ngombe sapa? Aku kan delok-delok kahanan. Sumuk. Tapi ya kur wilayah cangkem. Sing ngombe sapa? Kok dadak kene? Repot masa Pak Kamerun Abah Kirun kok Pak Kamerun piye to? Kamerun. Jenengan diece, Pak. Masa jenengan di anu saja Pak Kamerun. Ora apa-apa. Ya ngono kuwi. Persis. Masalah ngeten. Dalu menika ora suka karo suka. Lambuke metu. Ngawi itu Ngawi. luar biasa. Luar biasa, Pak. Mau masuk Jawa Timur, Nggih. ke Jawa Tengah, Ngawi adalah pintu gerbang. Pintu gerbang. Coro sirah ki pasuryane Ngawi. Ngawi. Mulai Pak Harsono, Nggih. Pak Kanang utuk sapa ngakon ngombe? Heh, Sang bocah iku. Lha iki lho sing enek.
nek sing ngombeni aku kuwi ora saru. Oh, ngoten nggih kula ngerti, Mbah. Lah nek sing ngombe kowe dhewe kuwi saru dagelan ki ana peraturane dalang luar ngombe nganggo rasa. Nggih no. Mangan ya ora oleh. Ora entuk. Kecuali pengrawit ngono. Dadi ora oleh wong kuwi ngombe sak kon-kon. Nggih. Mergo ki nyambut gawe. Leres, Mbah, leres. No, masalahe ya ta. Nggih. Ngombe ki yo nganggo aturan. Wonten wedale piyambak. Nggih. Lah ngawi pasuryane Jawa Timur. Jawa Timur. Masuk Jawa Timur berarti ngawi. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak Harsono, Nggih. Pak Kanang Nggih. menanamkan pondasi di Ngawi, diteruskan Mas Soni, Mas Santo, luar biasa Ngawi. Tepuk tangan buat Pak Bupati. Luar biasa. Mau angkat taman kanak-kanak apa piye mau kon tepuk tangan? Sing angkat sinten? Lah kuwi mung tepuk tangan niku lho. Masalahe Lah nggih. saiki investor masuk Ngawi. Kathah sing mlebet teng Ngawi mriki. Perhotelan masuk Ngawi. Hotel luar biasa. Pabrik mainan anak-anak, garmen ada di Ngawi. Nggih. Penanaman Gen- saham. Ah, sapa? Nyapa nyeluk sawal bareng. Martam, Mbah. Oh, ngono kok dadi ngono. Investor masuk Ngawi. Mlebet Ngawi. Hotel-hotel mau masuk Ngawi. Leres. Ada apa tuh investor garmen, Nggih. permainan anak, Nggih. dan segala macam Nggih. bisa menyerap 10.000 tenaga kerja yang dari Ngawi. Untuk itu wong Ngawi rasa bimbang bahwa pekerjaan akan tersedia berkat kepimpinan Mas Soni karo Mas Santo. Luar biasa. 10.000 tenaga kerja. Tenaga kerja dibutuhkan iku. Masalah iku nek awake dhewe ora ngerti. Nggih. Engko ndareki Ngawi biyen kota pensiun sepi, saiki rawe. Kecamatan Nggih. perputaran ekonomi luar biasa. Nggih, nggih, leres. Melatih anu kuda-kuda. Wong arep ngombe mbok tak ngombe, ngono kok dadak kene ku dadak. Potek mau pijet iki apa? Ngombe-ngombe kok iso mau pijet aku bareng kena iki lho. Kelebu irung Yayi. Wong kene iki ngombeni tenan kok penghormatan kok. Lah jenengan trotke Sing mijet ki lho sapa? jenengan Lho, aku mbok mijet delok. lho. Lho. Lah aku ora ta. Lho. Ora no Mas iki. Aku Ora salah paham. Aku ora. Lho aku ngelungi ngene. Tanganmu nampani. Nggih. Lho. Dipijet neh. Kene ra mijet. Pancene kula sing miset. Ya wis lho dadi akoni. Di Ngawi luar biasa. Nggih, nggih. Mau ra wis top-topan. Nggih. Saiki sithik ae kanggo petani Ngawi. Oke. Mergo zaman semono pabrik beras itu ada di Ngawi. Ngawi itu lumbung padine Jawa Timur. Lumbung padi. Pariwisatane iki wis dilirik investor. Ko Hongkong lho ngedekne pabrik ning kene. Hongkong ngedeke pabrik teng mriki. Kuwi nek gak bupatine pinter ngelobi. Nah, Jaringannya internasional, wakil bupatinya ora hebat, tidak akan terjadi di Ngawi. Untuk itu Mas Soni, Mas Santo, dengan hari jadi Kabupaten Ngawi kita doakan panjang umur, terus generasi muda untuk Kabupaten Ngawi. amin. Luar biasa. No, mbok dilapi. Pengen ye? Yo, ndang nembang. Nggih, siap. Oke, aku ki ora kok pamer ora, mung nyambungke. Oke. Oh, nggih. Slendro. Slendro nggih. Esok bakayup wis padha nutu pari kang wis tuwa lesung alus cumawis. Monggo sareng Pancen nata
Omo kabur tandur subur lodinawi. Yo Mbak Uun. Pancen nyoto Batari Sri Dadi Buka Aemo aku Aemo aku Aemo aku Aemo aku Yen keri ngono welake serasi kok yo ngati-ati si tau demi padha ngelingono yen nyebloke wiji tandang racun kaliwondo aja keteno ya omo kabur tandur subur lodinawi pun diaturke lelagon lawas. Yo beralih ke musik. Oke. Yo gilirane. Monggo Mas Komek sinten sing diaturi. Nggih, amit nggih, Mbah. Apa? Kula niki lho cinta-cinta niki jumeneng. Yo karepmu. Lah nggih, Apa aku sing bayari? mboten. Lah iya. Piye to? Duh. Nyapa? Kae lho. Kowe iki mulane to. Lek enten nabah iki unggah-ungguh tata trasila kudu mbok jaga. Aja angger sak ngawur omongan. Ngapunten, ingkang kepareng jumeneng sinten, Mbah? Aku ora kenali. Aku kenalku sing tuwek-tuwek, sing nom-nom ora batak kenal. Ayo takok Hansip. Nyapa Malah tak? kandhaan sip barang. Mboten jurus terus ket wae. Kenalku itu Tutik Hapsari, Nggih. Suliem. Iya. Monggo wis mati kabeh. Nggih, kepareng jumeneng niki wau saking pundi anu Pak menika? Anu diurut-diurutke wae, Diurut wae. kaki minyak. Arum yo. Ayo, monggo wonten sinten menika diajeng arum. Yo, hey. Hey, hey. Selamat malam Mbak Arum. Selamat malam. Iki lho Pak senengan kula. Nggih. Memperbaiki keturunan. Sing kono mancung sing aku pesek, pomo dadi karo aku, anak-anak mesti lincip. Apane? Irunge to. Wong kene gelem urung karuan kok. Lho, wong lanang ki gampang to Mas, wong lanang ora kurangan akal. Ya terus. Ya kala rupa menang dupa no, Dik. Weh. Lah model-model wajah kaya kowe ngentekno dupa rong truk ya urung karuan gelem lho. Berarti aku elek nemen. Ora. Tak takoni wae. Nyuwun sewu paring asma sinten wae? Arum. Mbak Arum. Nggih. Nyuwun sewu lek bilih jenengan kula nyatake purun mboten dados pasangan kula. Purun nggih alhamdulillah. Ya Allah. Pami jenengan pacaran kalih kula terus 2 tahun menikah niku purun. Purun.
kula sering jawab. Lah ya kuwi kok hei, Hah? kowe kok usul. Lah iki nek jawab dhisik mesti jelas emoh Dek. Ora tak dhisik. Ya carane piye? Amrih kene luluh karo awakmu. Oke, tak rayu ngangge lagu. Heeh, yo. Ngapunten nih. Kowe kuwi, Hah? arep nyanyi. Lho, piye to? Amit nyuwun sewu para warga dipun sumpet. Kene ditutupi kabeh. Kang apa? Lah iki suarane maratuane suarane ki kaya bledek lho. Ejal. Ojo ngece. Kote apa? Anu Mas, kucine anu C. C. Kecil. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Oh, kalah beton. Roh ora kowe? Gak roh. Yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuwang wetone ora kathuk Gathuk asale saka telo. Motongan tuh iku tambane apa? Ala-ala gathuk asale saka telo lho ya. Motongan tuh iku tambane apa? Iki kala wetone Mas kok iso medun gedhoke pripun to niki? Piye to iki? lagune nggurine niku lho Pak. Lagune iki boyo serius ngono lho. Lah iki Ngawi lho serius, Mas, ngawi lho Mas. Lah nggih niki enten penyanyi kondang Deni Caknan niku. Nah, Pengenane lho Pak, kan Deni Caknan nyiptane lagu baru to Pak. Apa? Kula contoh. Heeh. Lah niku kan nyanyi kalih putrane to. Heeh, piye? Cunda anak siapa? Bapak. Cunda anak siapa? Bapak. Cunda anak siapa? Bapak. Cunda anak siapa? Bapak. Cunda, oh Cunda, kau manis sekali. Cunda, oh Cunda, kau imut sekali. Niku FYP lho Pak. Mosok ta? Lah kula terokne tenggene anak kula Heeh. napa post tenggene TikTok. Heeh. Anak kula kan jenenge Arka. Heeh. Kula nyanyekne Arka, anak siapa? Iblis. Lho, kula tindo iblis. Wah, termasuk anakmu prospek lho kuwi. prospek ki yang Pak Iblis kok iso omonganmu. Kok iso sing genah nyanyi ki sing penak lho. Iya, nyanyi. Nyanyi sing duet-duet ngono ya. Iya. Heeh, yo. Lagune Lagune sing pun viral niku lho Pak. apa? Jambu alas. Oke. Apa? Ku kancane padha lali kok dhewe lagi apal. Kancane do lali. Yo kene iki Medion Ngawi apa piye wong hari ulang taune. Nah, mul kok nek Ngawi kok yo terus Medion karo Ngawi ki rak Oh, gandeng. Medion. Paling ora iki yo neng lagu kuwi lho. Nang terminal Medion. Lho lho. alah. Ngawi pripun ta jenengan? Piye? Larase. Terminal Medion Widolan. Kok ora pas. Rada cetekne. Aku Terminal niku Medion Ngawi. Ora pas padha ae kok ya. Aku Kok? nek musiknya pas Dewi. Jajal kowe ngeral. Padha pamer anak, pamer putu. Nah terus Nek nglawan iki renek no anding kuwi. sinten niku? Lho. Kowe iki lho mau ngomong karo sapa kok. Apa ta? Sapa Piye? kabar niku? Kabare dagelan loro kuwi piye? Anu pendapatmu piye, Ndra? Piye? Banter. Yancuk. Lho. Wah, iki yo prospek iki kaya anakmu iki. Kuwi anakku sing cilik dhewe. Anak sampean ta, Pak? Iya, ya lah kok ya berpendidikan tinggi to dia. Kowe kek. Anu Petruk ngomong, kuwi anakku. Kowe apa anake Joko Klender? Duduk. Ngaku ana we. ngaku. Apa ene anake putih ngono merusuh kok. Lho. Lah pake. Butek. Kowe omonganmu aja nyeklak lho. Lah iki mosok putih, ayo. Lah ora roh kok. Ayo apa? Tangga kuwi putih-putih. Berarti garapane tonggo. Ya surut. Medion Ngawi to? Medion Ngawi. Heeh, orang Nyen
yen aku kangen gara-gara tahu lombok wae kangen karo sliramu aduh on ngapa to jadi kocro iki jambak tenan iki kok ya guluku mak kretek lho Ora duwe gulu ada kretek iki. Sing kretek galar paling. sawang-sawang ketemu ning dompetku Alah. Mas, mbok sadian sanese mriko lho. Iki jane ngerti. Jane dodol kok munggah panggung. Teng mriko mboten sing tuku, Mas. Urusi met. Kowe iki sebagai sing wis terkenal wong iki wis. Mbok dilarisi to, Mas? Dilarisi. Wis dilarisi to, Mas. Gak ganggu ki. Pintenan ngeten iki. Iki lho wis. Kuwi Tenan ngeten iki kok tak rai. didol kene. Iki sirah mustaka lha iki lho. Aku langsung tuku ki aku. Gak pareng. Aku tuku ki mesti nak ngene iki aku nitene mesti isine apik. Isine apa? Oh, abung. Ngene tak weproe ya. Kowe gelem Nu tuku ndas parises tok iki gelem. ndas parisasi jane kentol babe kok. Ndas parises arep tuku. Tok larisi to, Mas? Latihan apa to, Mas? Niki lho, Tak tuku kabeh. keripik niki lho. Keripik. Walah, tak kira gedang goreng. Fopmi, bakul ra modern. Tukoni, Bah. Matamu padha ora bayarane. Sing bayarane dagelan loro lho. Kok kon nuku aku. Kok tak tukune wis tenang. Tuku to? Ya. Wong kowe sing tanggapan. Iya. Aman prene, Mas. Aku ndelok. Ngesakne Yuda ning Kalimantan berangkat dhewe dek gak dijak. Gak dijak. Gak jak. Gak kreatif. Kudune piye? Nyusul. Kalimantan. Kalimantan iki nyusul. Alah Kalimantan iki proven to, Mas. Kalimantan kira ya lore mantingan itu. Wah, mikir Kalimantan mbok anggap Wis, numpak. kira-kira Kalimantan. Mbok anggap numpak Kene getek. kenek lho Kalimantan. Kulone Pangkur Kalimantan. Tambah Romo. Alah Kalimantan. Wah, ora tau dolan ning Kalimantan kowe. Ora tahu kok. Yo. Piye iki? Ya. Gila. Gila sak. Kosek engko bar lagu ki lho tak tukoni. Pira ta regane iki? 2,5 juta wis. Salah. Ya bener komet sak ndasmu ya. Raine tolmi kok. Panganan topi. Popmi kok tolmi. Pak Kamerun. Piye to Leron? Niku popmi. Sing ngomong popmi ya aku ngomong tolmi kok. Popmi. Enggak. Yen aku kangen. Larasmu ki wis malih. Mari keterak lu tolmi. Ngono kuwi ya kono muni sih lagi. Yen aku kangen. Kangen karo siramu. Halus. Iya. Bojomu ning dompetku. Kang kancaku nyanyi kaya wong uda. Melek. Meresapi naga. Nyanyi kok meresapi. Apa kowe ra krasa Jane ya krasa. Sing mesra to. Ora betina ya. Mumpung tanggapan. Nah, ini kan anak bukti digital. Ning dompetku apa kowe ra krasa Ini. saben dina ra bakal ilang gak teko jenengmu Wile. ning atiku mboten teko Kulo aja jarana-rana kaya ape buang batang badak. Rene lho. Anggitku men ketok romantis tajak mlaku. Wis ora iso. Yuk didadoske Ngawi Madiun. apa kowe ra krasa
nggawa sapa ta met kuwi nggawa sapa? Iki di remote kok kono kaya ya. Lho, wong kok nganggo remote ki piye bocah lho ora boneka kok di remote piye ta? Ganteng tenan ya. Ganteng. Ora nyongko. Piro? Sapa kuwi kok wis nyekeli mik kok kendel men. Mik kok kleru mek aku. Piye ya? Oh gak tak terokne omongan mundel. Wis angkrap Kuwi ora. kuwi piro? Didelok Baik. sik to. Delok sik. Disawer kok piro? Nganggo mic piro? 5.000 ya. Wis cukup to? Mosok cukup. Masa sugo? Biasanya piro to? Biasanya barun piro nek nyangoni? Biasane Mbah Harun piro? Nyangoni piro? Ayo jujur. Nganggo Nganggo mic. 100. Oh 100 kok, Mbak? Lah kuwi piro? 5.000. 5.000. Cukup. Cukup ora? Saya tau ben hati nurani ini dhewe ngono lho. Cukup. Ya wes. Bocah lugu apa? Iki cah lugu ngene iki. Bocah nrimo engko 100 yo jaluk pake. Kowe yo kowe macak dadi bocah men diparing ae. Allah aku tuh paling ini lelon. Masa Ya tak keke macak. Diwai mesti. Paling boleh. aku ulung, Mbah. Lah wong sing koyo bayi ora tak sangoni. Kowe koyo batang kok malah njaluk sangu. Lancang. Bayi apa batang? Bangsa. Tang. Nyanyi. Ayo dang. Kowe aja kalah karo Komat Nah. Kardon. Nyanyi lagune Denny Caknan sing pertama. Sing viral. Apa? Nyanyi Karto Marmo, terminal Karto Marmo. Kartonyo. Kartononyo. Kartoyono. Kartononyo. Kartonyono. Kartomonono. Kartononyo. Kartonyono. Lah niku. Wis nyanyi sak karep. Ngetek Mas, ngetek Mas. Iya, Mas. Kersane ketinggal pasarnya Wis, jenengan. nek model ki biasanya manis. Monggo Bapak Ibu badhe ngersake melon Arab lah niki sing paling legi rupane abang monggo. Monggo milih sing pundi, monggo sing jenengan kersake. Sing kira-kira betah. Enggak. Sing kira-kira gelem lah. Ha ngoten. Oh nak gelem mboten mungkin, pokoknya jenengan milih ngoten. Kowe ki halus nyelekit lho. Ora kok, ayo Nek gelem mboten mungkin ngono. Sing gelem lho. tak pilih lagi ya. Ya. Ah. Pilihno. Wis pilihne kono. Ya Mbak, Mbak sini Mbak. Ya. Sing mau lho Mat, sing pilih. Lah iki tak kira sing la. Dudu kuwi iki lho. Neng. Iki lho. Waduh, keliru. Kowe iki urung tuwek kok salinan iki to Mat iki lho. Anu sehat. Go, Mbak. Nah, nggih, monggo. Niki Model jumeneng, Mbak. Nah. Ngriki mawon. Iki sing istimewa kanggo sampean Mas Mondol. Perlu. Peh kadung dijak komunikasi aktif interaktif ora Iya, Mas. enek pedote. Lho, monggo. Iki to. Ya. Tenan iki? Lho iya no, kanggo sampean spesial mulo takok itu. Wedake putih blengak-blengak kaya mengono to, Mas. Piye to sampean ki? Bayu, wong kok eleke kaya ngene. Alah. Lah kaya ngene iki elek tane. Ayune ngono kok sok. Bojomu ora simetris ngene lho. Mbok kira trapesium to bojone ra temen. Ndang di anu kok. Nah, ngono lho. Namine sinten, Mbak? Bebebe. Ya ora. Aduh. Sampean iki jane ben ketok kejawene Jawane iki blangkonan lho. Blangkon. Sumuk blangkonan sik. Ya gage to. Ora dhek blangkone bener ya gudi kuwi. Nek tak nggih Ora sedeng ora iso. Mah. Kok iso Enggak. enggak. Lagu manis, Mas. Ya salat ya Allah. Kanyunan kalian Mas Kontong. Lagu Jane kencang tutup-tutupi lho. Wong mondol kok mau musuhne wong ra iso omong misale bisu. Iya. Ya ora gumun. Kok mboten gumun? Tanggane 5 ngono ki kabeh. Kuwi Wong tukang diesel bisu aja omong-omongan. Ayo jang piye? Piye sampean ayo. Aja guyu, aja guyu. Aja guyu wae. aja guyu kan guyu kan nangis kok. Aja guyu. Kuwi lho ndang dirahapi kok. Lagu kok penyakit tak jane. Piye omong kok? Wis ora iso. Apa? Apa? Kuwi ra
tanggapan toprak ning gubuk dhuwur kono. Nggih. Lampune mati, marani tukang diesel. Diesel. Mayare tukang diesel bisu. Karo gamblar dikepruk kunci. Aja baca aja. Modar kowe. Apa tenteng ngakoni wong loro ya, Dayang. Omong kok. Kunci. Ayo omong Ya. kok, Dang. Manis. Nyapa ngelu, puyer 19. Wong mesti takoni. Waras. Ora iso. Wis waras kok. Ayo. Wong ngerti takoni iki bisu lah nyari gak iso kok ya dibaleni takoni meneh. Yo, diaturke yo. Memang lidah bertulang pandai bersilah duwe watake wong lanang. Matur nuwun. Manis sampun katuran menika. Nggih. Nggih. Ngombe. Nggih, monggo pinarak Nuwun riyin. sewu enek kiriman. Nggih. Dindum karo komat dindum. Ngadeg to, ngadeg diombe. Iya apa e? Dindum, mung dikirimi wedang susu kan lumayan. Ayo, diombe. Ayo, dindum karo komet. Nyapa ngedoh ki nyapa ombenen sik to, Ndol. Ngono. Ngono. Arep kopi iki. Blangkotmu ngopo, Dok? Ngono. Diseni sambel Iki e, Pak. panas lho kono susune mumpung sik panas diombe. Panas iki damoni sik. Ya. Wah, komet tapi ya komet enek boneka labubu. Diombe. Diombe. Wong susu lho kok. Susu. Madhep syuting. Matur bapak-bapak, ibu-ibu. Madhep rono. Iya. Damoni. Panas lho. Cek panas lho. Panas iki damoni. Dadi nek ngombe kudu. Damoni kok kecos lho mengko. Iya. Malah dia teko Didi. Ngene lho, Mas. Awake dhewe iki ora wurungi wong awake dhewe iki padha-padha ya ngaturke apa Diparingi abah kok. diparingi abah ki kudune awakmu ki ngajeni to sing Ngajeni? maringi sapa ngono lho. Ya. Panas yo. Oh. Kliwat. Sing bener. Panas tebul. Sing bener. Wah, iki lho bener. Iki jenenge bekti karo guru. Ngono. Ya ta. Iki sing maringi sapa? Sing maringi sapa? Panas sebul Sing maringi sapa? Abah Kudu Sakintul. ngormati. Sakirun kok sakintul piye to? Sing maringi sinten? Abah Sakirun. Ngucapne napa? Matur. Matur nuwun. Matur Ayo. nuwun, Bang. Dombe. Mumpung cek panas. Nah, mimi. Sik panas lho, sik panas lho. Panas sebul no. Lah. Panas. Bocah Panas. kok. Dah, Piye. Iki sing maringi abah Abah. gurune awake. Panas dhewe. lho, sebul. Panas. Sebul. Ah, kliwat. Lah kliwat ning contone to. Lah sing bener. Contoni. Nah. Lah, iki jenenge bekti karo guru. Iki kan panas. Panas. Ya iya. Kok angel men. Kancane wong telu padha kethek-kethekan ya melu lho. Malah tekan kene. Nyun sewu lho Pak niki panas. Ayo panas sebul. Ayo, Eh. alah Pak sayange. Lenteng tak. Sayange. Pak Lenteng tak cipok. Ora apa-apa. Wong loro ki gubrak kaya ngene iki ora apa-apa wong Gak tak- tanggapan. Ora, Ya bareng aku. Lah iya. Ndol. Dagelan ki rak kowe wong ngawi. Ah, Lah sing oke. ditanggapi ya kudu nganggo blangkon. Blangkon. Dagelan Kira, kira, ora kira. nganggo Blangkon. blangkon. Go. Tinggu blangkone. Ben ketone dagelan. Nah. Nah. Yo ngaturke lagon apa? Niki enten tamu, Mas. Enten. Dari Mas Riander Kalimantan Selatan. Menceng kuwi lho menceng. Dari Mas. Penakno to Ndol. Lah. Ngono kok. Iki nek aku gara-gara bekti karo abah no wis nesu-nesu aku. Nyapa to? Lho dikek sambel celok. Wah, lah itu karek tuku tempe to. Lah kok iso tuku tempe? Lah dilitke ndase niku. Wis lombok tok.
Oh, abah iki ra ngesakne. Iki cara bayi wedangen lho aku. Heeh, tujune kok meh. Wis bengkarokan. Aki. Cium. Wedi tenan. Ya ya. Saking Mbak, pundi? Menika saking Mas Heri Andar Kalimantan Selatan. Oh, Kalimantan Selatan. Nggih, Wong sing iso- deklarasi etanan. Ki ana sambil kemangi ana gerajakan. Gerajakan. Nggih, gerajakan jatur ayo Mbak Uun karo Tia. Karo sing urung asik sapa mau? Karo Mbak Eva. Mbak Mas Petro. Nggih. Tanggal 13 pagi ruwatan Murwokala Padepokan Senegiro. Oh nggih. Malamnya parade ludruk diteruske jaranan Singo Budaya. Jadi Tanggal 13 13. isuk ruwatan bengine parade ludruk karo jaranan Singo Budaya. Nggih. Lah tanggal 15 Nggih. neng kandang Sawu Jajar kirim doa almarhum Bapak Haji Kundang Sutrisno 1000 harinya wayang kulit Ki Dalang Tengkleng. Oke, mungkin sareng tanggal 15. Nggih. Iya. Kula kalih Mas Gomek Mas Dodok neng Neng Bringin. Oh neng Bringin. Nggih. Yes. Andum, Tanggapan nggih, Pak? andum tugas. Tanggapan nggih. Yo. Undang dijak tebang tebu. Tanggal 15 malam 16. Blangkone tetep puluh tanggal 15. Tanggal 15 kowe milih etan apa milih kulon? Aku. Lah sing enak duite. Yuk, jaturke gerajakan sing jereng jumeneng monggo. Monggo Mbak Uun. Hei.